ngono genjlenge menggak-menggok ngono to. Ngono. Kulo menenge kene meleset kok. Lah ya energi kok ya Mbak Elisa ki Ayo, berarti energi. piye aku kon meneng. Meneng ae. Ya wis ngene, madhep ngendi? Madhep ndi? Ono. Iya. Ngono lho. Alah nuruti wong gendeng iki. Ndelokke apa tak? Pengen. Jenengan pengen. Ngawur heeh. Ora le, kaya ora cetha. Kembang wae weton. Presiden ki apik. Heeh. Ora mangape muni lho. Suarane metu. Kita ora mangap muni aku. Ora mangap muni ki Tanpa mangap, rumah tanpa mengo lho. kuwi lambe apa kaset kok ora mangap ku lho. Mangap kok. Lho, Lambeku. omong lho Aku genah. ngomong kok. Ha. Ha. Lho, iya ta? Ora Pak meneng ae. Aku ngomong. Ngomong lho. Ha. Mas Uncek lho. Ya ku lho. Mas Uncek. Ha. Ha. Lho ora to. Yen hae ha ngono. Ngono. Tok. Gah aku kowe rumah saku. Kowe ki modele kowe kaya tembus pandang lho modele iki. Rumah saku. Gunung Piye? ora tekan. Rodo mumbul site. Anu to kowe wis kowe. Amit ge Pak. Amit ge. Amit arep nendi kowe? Eh? Arep nglangkai aku apa teko kaya Boten. Jan arep nendi amit iki? Boten kan kula ke mriki ajeng mriku wonten lho. Oh tak kira liwat kene. Boten. Enggak to. Oh kok kono. Nggih. Seru maju pirang meter anu mencolot munggo. 10. Wah, edan, edan. 10 meter itu Elah. kan kono. Coba. Minggir. Ki rencana tipe langsung moncrot ki kok rencana. Heeh, yo. Iki ngisru-ngisrui ora kok. Lah sing keslo ki pikiranmu kaya angger nyawang ucek nyawang kono. Nyerimpet gitu loh. Ora. Sikil agak Ora nyerimpet. Nyerimpet ya. Nyerimpet tok nyerimpet. Arep dijenggleng lagi apa sak lanjute? Lanjute. Lanjute jengleng Ya. ngene. Pacita. Gua teko iki. Ayo. Gagahan. Goceng ke sana. Oh, pada cekan. Ya. Lek dolanan aja ning kene ya kasih ngomong adike. Oh. Demen kowe. Demen Cak. Demen. Nanggapne kowe apa piye Mas Sam kok? Lekmu demen iki lho. Oh nggih. Awake diatur Suara pangripun. gajahnya. Suara gajah piye? Tua saku. Jaran kuwi ra. Tapi lek unceng ngene iki mangga pantes rumah saku. Sekali tempo mbok yo nggo anu. Napa? Kowe wis anu ingkar janji lho kowe. Lah, napa Janjine to? rene utuh. Teko kene kok mek stugel piye ceritane? Mula wau jare ke omah niku nggih utuh. Lah liwat tol gek terus liwat mriku wau menggak-menggok. Dadi mriki nggih setugel niki. Dan yang apa? Lah ucul gedak-gedek mawon kok. Suse mengkeret. Wo mungkret. Mungkret. Bener nggih? Piye mas janjine kepiye Bagas Barian ya. Neng Kediri golek kapan Kediri golek kabar. Bu Hajah Rumini Wajah rumini. muga selalu berkah. Amin. Oh. Allahumma